Yo, ya, suwi pun lagi jika tanten iki. Karo gendeng iki. Mesti janjenan lagi nggak resik-resik. Suwi nih nang ndi jan. Eh, sampai ngesak bodoh. Kayak ulang mbahku kan resik ya, resik masak nih. Weh, jika lu gendem di jan. Karena orang sini ini kurang. Nah, yos tarono kayak sak bodoh saya mbahku jalane wong sing tarona ceke menawa ceng sing kono terung nang kono stasiun dhewe lah wis aruna ampun oh sedang dino rene nopien neh kok ngresik oleh mbahku kira aku sapa neh yo eh jadi gini gitu mbah wah masa sih yang persembunyian kono ya ya wis lah tak ngerti sing cilik ben kira tambah sing gede ae iki aku sing kene iki wis tak kene wis harusane dhewe kira karo gendem rene iki kayak bagian dhewe iki kene setan ayo on biyane iki pirang minggu ki ngolake katanya sak urunge bodo iso bar ora ki engko alah opo iki tukuran pon ngalang sikat atus sisan wis gua isi ponnya dalan wah entek nih los pokoknya itu entek nih jadi kulah diketok prat lagi yo angel men deh mbah oh angel men lagi ada lah cocok ini kan col caleg ini yo nih rubuh ya rampaknya lagi yo nyamuk tok ini yo salah bah ada rubuh yang bersih yo nyamuk tok sak mene tak bebas dikira harus duwe pinter lho ya sak mene murah wis piye wong kaya santai dhewe bos ngene iki ngeri nih umum
Wah, itu gede mentang itu. Dan kene, kene. Yo, coba jane iki. Kadang sopo aku ini. Pandai adep aja. Nah, ora iki wong enek ae. Iki kene wong belas. Omel konsisten terus resik. Aku entuk sampeyan mbane lho, cah. Oh, ora sing dore. Harus resik emang ya, Bang. Iya. Wah, sak nurutin aku ya aku. Iki cikal gendem nih, di sini parahnya iki. Ya iki sarak bar Jawa ora bodo isine. Sing Jawa ora kene cat bodo yo. Jen Jawa ora jen caca. Oh, angel men iki. Iya ya terus tak pakan iki lho. Jembek, mbek ae, denggeng ae. Yang ngojokan jauh tangane majikan loro ora. Leh pisan lho. Ayo, nang mangan sing akeh, ben yang gedhi. Ben yang tak dol obat iku akeh. Wis, lantik tenan iki. Diuntal-untale jenenge piye to iki? Dadi niki majikane ben roh, aku sugih tenan. Ben tak buktekne coro-coro kae. Wis ayo, mangan. Ben yang gedhi ning kene. Ben yang sugih nih aku. Ayo, sedeng ae. Wis, nantekno. Bosmu ki apik ndelok lahan sing tak tukoni wong kae. Wis kene ben yang gedhi ning kene. Kok bodho korban tak beleh minggu. Nah, ayo nang. Wis takno ya. Aduh. Ya. Oh iya, lawange ali. Aduh, batuk daduk tangan kok ini. Yo, kan konangan kene mes setu. Yo, jan ngeri tenan setu iki. Aku mang ndok kandangku nomor piro ya? Ya 17 man. Gersetu ora, gersetu ora, gersetu ora, gersetu ora, gersetu ora, bone setu. Hoi, tuh. Aduh. Joso, nggare geger iki. Ngrene. Sebenarnya kan delok wonge ulah kurang kae. Duh, tanganku kae kok buka. Oh, kayak mulai kae. Oh iya, Mbakku ya. Dek mulai lunga. Ora mulai ora tak THR kuwi. Ya, kayak gremeng ae Jawa pra ngomong kene jan. Ora nih. Jangkrik. Enek-enek. Bocah terus ning kono mayare. Iki lho nyapo, tetep biayaan kok. Bener kok debak ribuk tiba-tiba iki lho nyapo lho. Aku iki lho roek kowe iki tiba ning kono. Tenan aku sengaja meneng. Tanganmu ngono lho kaya apa ngono lho. Ngising-ngisine ae iki. Iki aja ngomong itu. Ngene iki gara-gara kowe. Jawab ora kowe.
kowe iki aja ngono. Kira kowe niki tanggung jawab ndi? Bawa ora jane? Ngomong, wis minggat kok kono lho iki. Nyapa anjing. Ini ki wong repot iki. Oke, rene juga guru-guru ya. Aku rene iki urusan penting. Aku ora blok rahan kowe. Wis ngono. Iya. Repot kan dilaning kono. Guru banget telan repot kae. Di bisnis kok repot. Ewang edan mau sak modal ning wong mah sampai terus ben tentu itu kena harus percaya ben gak kira kuat percaya. Waktunya bersih-bersih lagi. Sakjane cuma aku gak rosok ya kebutuhanku, tapi aku sik ngewangi babe terus. Wah, ya wis lah gak apa-apa. Tak nutup nesek ngewangi babe terus. Weh, Sabtu, metno sing kono to ndek mah. Sepurane ya tuh, aku nang mah repot. Ya piye? Nang mah repot kok. Tuh, emang sepurane ya. Emang ya tandang gawe mah. Aku mah ngomong tandang gawe tuh sepurane ya. Suka aku dari gimang. Tuh, tuh. Bener emang buat gadaknya pura tuh. Dia tuh aku keren tuh. Tapi kok ngono caramu. Tuh, tuh. Aduh. Oh. Ya Allah, Cikra. Yo, kowe iso koyo ngono ta ngaku iki yo. Tuh. Ya kamu gak buka hatan lo tuh. Terus kat mah ada buka hatan jelas. Bisa jam aku nih. Ngene lho, Kak. Emang bapak iki lho karo ngamun. Namun apa tuh tuh? Alah, temang ki pletot rene. Sisine mung gara-gara tok. Ini nyapon nih gini. Lah kae. Oh, lok lahan sing metong karo mbahku kae. Tuh, delon iki lho. Pletot kok delon. Kok delon tuh. Lungguh aku ngomong iki tangane diperben. Wah, loro tenan apa ora kae. Loh, delon iki lho. Tangan diperben. Nyapon kok wong biasa ae. Alah, tak parah nih. Gaya mutot. Langsung usaha aku rasa berhenti weh. Jadi tak parah nih yuk. Sabar itu. Aku repot yo. Weh, ojo karemu dhewe nih teman. Nyapa? Iku som repot iki tot. Juga goro-goro wene kene. Iki ta sampe goro-goro iki. Karemu dhewe. Alah, kowe neh. Rasa ngetot ngaku ra iso to, Kak. Ning dini-dini kowe. Di tanganmu nyapon. Kok ono lebaran. Iki lorot nani, Kak. Aja malu, Kak. Rene, lho kira tak wengi tot. Iki arep bodoh juga goro-goro iki. Dan mulai kono lho iki, rasa ngurusi tandangannya wong ya. Lho tot, diwae abuh wong bareng kok. Kurang kok piye? Wis, aku sakne kowe. Iki bulan Ramadan yo. Ora bulan Ramadan tok. Ngene lho. Wis dan mulai kono. Iya, Bos. Anjan ya Ram. Alah, aku lak karo sikrak rasane piye. Wis ben wis mulai enggak atekne coro-coro. Cek Bos, mulai Bos. Enggak atek nih kowe coro-coro. Gatane play tot. Ora dadi gayan kuwi. Itu Rene yo. Itu ndang Rene tak omongi. Kok gawa surat barang. Jenis ngomong kok ora. Iki lho, umurnya tamu. Oh, pakai sunduk.
Ini nyunduk pletot no. Cek to tuh, iki kok enek. Iki sundukne nendi iki? Pas bokongi po piye? Wis pas bokonge pas sironge sak karmu ra cek sak sirmu kono. Loh, sok kapan-kapan tak mundur ning silet iki. Ning prominent lho. Piye Kak? Mar ngomongnya apa? Bonsor kono ra. Iki sekuloro. Sor kono. Ya wis, yo. Jare tuh, badan hantu. Enak gitu. Apa to Kak ngono kuwi? Yo deten butongmu, cok. Kan kroso ngono. Oh, iya. Ya, ngono lho. Dadi ki ben gayeng tenan. Itu piye mbahmu? Wis enek info purung? Wis pirang-pirang dina lho gak boleh. Oh, iya ya Kak. Ya, anak dino dah ora. Mulai kira iya yang kono. Kepetot nek belum tanggung jawab ora ngono Kak. Yo nek ketoke modele kok ngono yo ra gelem kok tuh. Salah satu sing sabar wis to. Aku yakin aku. Mbahmu boleh wis to. Tenang lho. Mbahmu sik ning kono nang pikiran wis to. Boleh. Cek to Kak. Kowe iki ning kono ki roh ora Kak? Ngene iki ning ndi? Wis to tuh. Batin kuwi mbahmu wis to. Boleh. Kowe boleh. Aku yang ngono ya Kak. Saya iki apa ya? Tinggal kertas sama kae surat kae. Iya maju aku gue ngono. Tapi dia tekan kurang. Wis to. Iki nek buku aku. Boleh Bang. Aku iki apal karakter mbahmu iki. Oh iya Kak, terus suwun ya Kak. Terus semangati aku, sekolah aku. Terus bila aku matur suwun ya Kak. Wis to. Yo tuh. Iki nek dia maka tak batur tuh. Wis to, tenang ya. Pokoknya semangat tuh. Iya Kak. Kak, semangatmu itu, semangat. Ya emang piye? Wis bar purung resik-resikmu. Iya Kak, iki ketoke sampe bodo iki kurang rampung Kak. Aku bingung piye neh. Aku yang anu dhewe ya gendeng barang ku ning ndi parane. Ora ketok irunge ngono. Alah, aja ngateni gendem tuh. Wong yo wis tarah ngono kuwi wong sibuk repot. Wis sakdiki saling mengerti lho. Wis to sabar. Wis lah Kak, Kak mulai iki sore iki. Wis wae. Takjil iki dibuka. Ya yo arep takjil yo masak. Ya buka aku ya sepulan ya emang gak ngelang. Ya, apa-apa. Sono. Wes tuh, pokoknya semangat tuh. Yo,